Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus sholihat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama, para kiai, para asatidz asatidzah, wabil khusus pengasuh pesantren Mahabbatur Rasul panjenenganipun Bapak Kiai Haji Son Haji Al-Habib beserta Ibu ingkang kula hormati, adik-adik santriwan santriwati pesantren Mahabbatur Rasul, ugi sedoyo ingkang hadir siang menika, mugi-mugi dipun mulyakake kali Allah Subhanahu wa taala. Sejak dari bangun tidur sampai tidur kembali, bahkan dalam tidur itu sendiri, kita ini tidak pernah terlepas akan karunia nikmat Allah. Ambekan lancar niki nikmate Gusti Allah. Alhamdulillah. Melampah lancar, ngomong lancar, dahar enak, tilem ngrasakno kepenak, niki sedaya nikmate Gusti Allah. Alhamdulillah. Sebab Allah ngendika dhateng Al-Qur'an, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Dan jika kamu mau menghitung-hitung nikmat Allah, maka tak mampu menghitung saking akeh nikmate Gusti Allah. Mangkane enten siiran nikmate Gusti Allah niku rino lan wengi tanpa petungan. Ngawiti ingsun, monggo sareng-sareng larasi iran kelawan muji maring pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rino wengine tanpa petungan, rino wengine tanpa petungan. Ya Rasulullah salamun alaik, ya syani wa taraji atfataya jiratan al-anabi ya uhaylan judi wa karami ya uhaylan karami. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi nikmat Allah itu wis gak hitung-hitungan. Oleh karenanya setiap kita bangun tidur
itu kita dianjurkan berdoa alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Wau enjing nggih pun donga ngoten Bu. Sampun apa dereng? Dereng. Alhamdulillah jujur jenengan nggih. Padahal siang niki dikai beras, sing donga ditambahi Bu Nurul nggih. Pundi sing donga mboten blas. Jamaah ingkang kula hormati, tentunya niki wonten sekawan golongan tiyang ingkang apik-apik. Jenengan termasuk apik nggih? Alhamdulillah. Saking apike tiyang niki sampai swarga niku kangen kepengin dileboni golongan sekawan niki. Tadi sing ning donya kepengin mlebu swarga, swargane kangen kepengin dileboni. Sing situk pengin mlebu, sing situk kepengin dileboni. Cocok nggih? Cocok. Sebab enten sing situk kepengin mlebu, sing situk ora gelem dileboni. Ayo gak cocok ya. Dalam kehidupan niku lek enten tamu niku kepengin petuk sing di omah ora kepethuk gak pengin petuk tamune. Tiang napa niku? Tiang nggih utang. Kok pengalaman Bu sampean? Jadi setiap nagih utang niku tamu niku mesti kepengin kepethuk sing duwe omah. Lah sing duwe omah biasane malah pesen ambek anak enak nak Bu Nurul mrene omong yo aku gak ono. Sebab saking gak kepethuke, gak ingin kepethuke tamu niku sebab badhe nagih utang. Lah niki enten hambane Gusti Allah isek ning alam donya. Sedoyo niku lak kepingin mlebu swarga nggih. Ning donya wonge kepingin mlebu swarga, swargane ya kepingin dileboni. Trep jerene wong Jawa tumbuh itu tutuk. Sinten niku golongan sekawan niku nomor sepindah talil Quran. Wong urip seneng maca Al-Qur'an. Ibu-ibu kata Al-Qur'an, Bu? Kata setunggal apa kali? Kata diwaca apa damel jimat? Diwaca nggih. Sebab enten duwe Qur'an yo duwe ditelek jero bupet, digawe ngusir jin jero. Tiang mriki mboten enten nggih? Mboten enten sing aku, ngoten nggih? Jadi urip niki supaya dikangeni swarga napa wau talil Quran seneng maca Al-Qur'an. Afdalu ibadati ummati qiraatil Quran. Sautama-utamane ibadah ning kalangan umatku iku wong sing seneng maca Al-Qur'an. Pokoke ngerti artine, gak ngerti artine, gelem maca Quran, insya Allah disenengi Gusti Allah, tur dikangeni swargane Gusti Allah. Alhamdulillah. Sebab niku enten cerita. Cerita niku kisah. Ana arek niku dikandhani karo mbahe. Nah, nak kepingin awakmu uripe mulya maca Al-Qur'an. Lah arek niku lak pinter, akhire mbantah. Pala Mbah, maca Qur'an niku kula mboten paham. Lah kula wong tulangan gak tau ngerti Arab ya. Mboten paham kula Qur'an, napa enten gunane? Lah niki mbahe niku mboten jawab napa-napa. Langsung maringi keranjang. Nak pengin ngerti jawabane, tulung keranjang niki gowo ning kali kidul iku. Nak wis gowo keranjang iku, gowon banyune mlebu ning omah.
malah bingung maneh. Iki mbah iki wis pikun to ya. Ning kali kon gawa kranjang, banyune kon mlebono. Tapi sebab niki perintahe bae dilakoni. Mlebu ning kali, kranjange dilebono kali, diangkat mlayu ning omah. Sampai ning omah ditakoni bae. Wis oleh banyu nak. Ya dereng mbah wong bocor kabeh. Wong ada iki keranjang. Ya balik maneh. Balik ning kali maneh, jegur kali maneh, keranjang diangkat balik ning omah. Takoni maneh, durung leh banyu. Dereng mbah. Balik maneh, sampai oleh banyu lawangmu. Olak balik kali omah, kali omah, kali omah sekitar 10 kali. Bareng wis 10 kali niku pun katok. Pun mbah kula mboten sanggup. Wong jenengan niku aneh-aneh. Wong keranjang bocor gak karuan kok sampean ngengken supados kula pados toya. Akhire mbah niku guyu, ngerti karepku nak sampean. Mboten ngertos, kula pokoke mboten angsal toya. Iku ibarate wong sing seneng maca Quran. Masih yo gak ngerti artine, tapi nak bolak balik diwaca, insya Allah pasti ono manfaate. Kerenjang iku memang ora iso nggawa banyu, tapi sebab sampean celup celup no terus nenggone kali mau kerenjange saiki dadi resik. Alhamdulillah. Mangkane tiang niku nak seneng maca Quran, niku atine dadi padang, ora gampang sumpek. Jenengan nak sumpek berarti arang-arang maca Quran. Enten sing sumpek? Kata tiange ndugi nggih. Kudunge kuning to, Bang? Dadi nak kepengin atine padang, kepengin atine ayem, kata kuncine sering maca Al-Qur'an. Nawiru buyutakum bisolah wa qiraatil Qur'an. Terangilah rumahmu itu dengan jalan sholat dan membaca Al-Qur'an. Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa dinulis bisa diwaca, iku wajangan guru was kita ditan cepake ing jero dodo ditan cepake ing jero dodo. Ya Rasulullah, sareng-sareng salamun alaik ya rafi asyami wa taraji Sedialah Muhammad. Yang kedua, tiang ingkang dikangeni swarga niku wa hafizil lisan. Uang sing iso njogo lesan. Lesan niku cilik bentuke tapi gede kasiate. Enten tiang niku dihormati wong sebab lesan. Tapi gak setuju uang dikamplengi uang, iku sebab ora iso njogo lesan. Makanya saking pentingin njogo lesan iku, Rasulullah sampai bersabda,
mangkana yu'minuna billahi wal yaumil akhiri falyakul khairan aw liyasmut. Sapa wong kang percaya iman dateng Gusti Allah, iman dateng hari kiamat, falyakul khairan aw liyasmut, ngomong sing apik. Nak gak iso ngomong sing apik, lebih baik diam. Jadi diam itu mas tatkala ngomong ora apik. Nah, niki lesan niki bener-bener satu anggota tubuh sing perlu dijogo temenan. Sebab zaman akhir niki kata wong lanang niku senengane rasan. Rasa sementara sing wedok malah nemen sing biasane seneng rasa-rasane ku lanang napa wedok Bu? Wedok nggih. Alhamdulillah kok ngaku jenengan iki. Jujur-jujur. Lisan niku sangat penting mangkane tiyang nek iso njogo lisane dikangeni swargane Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. Sakwise bertakwa, wa qulu kaulan sadida, ngomongo sing apik, ngomongo sing bener, ngomongo sing jujur. Dadi wong aja seneng ngelokno wong, dadi wong aja seneng rasan-rasan wong, dadi wong aja seneng gunem eleke uang. Sebab sampean iku ya uang ya mesti duwe elek nggih. Nak sampean dirasani ora seneng, aja seneng rasani. Pun leren rasane-rasane nggih. Nggih sakniki nggih nggih. Nak rasane-rasane iku leren, gunem wong leren, nyacat wong leren, maka Allah yang berjanji yuslih lakum a'malakum, Allah akan memperbaiki amal perbuatanmu. Jenengan pokok iso njogo lisan, sampean itu bakal disetel karo Gusti Allah dadi wong apik. Nah wis Allah nyetel sampean dadi wong apik, masya akeh godho, akeh coba, sampean tetep apik sebab disetel Gusti Allah dadi wong apik. Kata kunci napa mau sing iso njogo lesane. Tidak hanya itu, tiyang niku nak gelem njogo lesane. Njogo lesan niku contone ngeten. Ngomong apik, gak ngomong ya apik. Ngoten niku lebih baik gak ngomong. Siji mbek tiyang tulangan iki nggih. Ngomong ya apik, gak ngomong ya apik, ya lu ngomong ngoten. Tiyang nak saged jaga lisan niku nak gak ngomong niku kudu diitung. Makane bedone tiyang pinter mbek tiyang gak patek pinter niku sapa ngomong. Tiyang pinter niku Bapak Ibu, sadurunge ngomong niku dipikir. Kira-kira omonganku iku manfaat to ora? Kira-kira omonganku iku ngloroni atine wong liya to gak? Niku nak wong pinter. Tapi nak uang gak patek pinter, pokoknya ngomong urusan keri. Nah, makanya seringkali terjadi masalah sebab omongan. Setelah Allah nyetel dadi wong apik, nak iso njogo omongan niku, wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah akan mengampuni dosa-dosa kalian. Wa sholli ala Muhammad. Ibu-ibu gak ada dosa Bu? Kata sampean kok jujur terus ane ge. Dosa napa mawon niku? Wis pokoke kathah ngoten nggih. Pokoke dosa kathah niku sampean iso njogo lesane
bakal disepuro karo Gusti Allah. Sesungguhnya perbuatan-perbuatan yang baik mampu menghapus perbuatan-perbuatan yang jelek. Wa masdalah Muhammad. Dua. Yang nomor tiga, tiang sing dikangeni karo swarga niku wa mut'imil ji'an. Uwang sing gelem ngekeki mangan karo wong sing kelaparan. Pokoke wong sing loman niku sing dikangeni swarga. Dina enten pepatah kan paring ana ngombe marang wong kang ngelak, paring ana payung marang wong kang kaudanan, paring ana klambi marang wong kang wudo, paring ana utangan marang wong kang sambat. Enten gadah utang, Bu? Enten? Jadi pokoke urip niki gelem loman, insya Allah niku tergolong tiyang ingkang dikangeni swargane Gusti Allah. Makanya jenengan nek kepingin dikangeni swargane Gusti Allah, banyaklah berterima kasih. Terima kasih niku gelem nampa ya gelem ngasih. Pokoknya gelem ngasih niki insya Allah uripe dimulyakno Gusti Allah. Nak wis dimulyakno Gusti Allah, terus dikangeni swargane Gusti Allah. Mugi-mugi sing hadir sedaya niki tiang-tiang ingkang dikangeni swargane Allah. Allahumma amin. Tapi syaratnya mlebu swarga niku kudu mati sik, Bu. Lha kok sampeyan muni nggih langsung. Nggih. Jadi pun siap, Bu? Siap mlebu swarga? Siap, alhamdulillah. Berarti pun siap mati itu ya, nggih. Nggih, tereng. Jadi sekali lagi yang ketiga, tiang niku mesti dikangeni swargane Gusti Allah asal dadi wong loman, wong sing gelem bantu sepadha-padha. Gusti Allah niku yakin bakal bantu kula jenengan selama kula lan panjenengan yo gelem bantu wong liya. Gusti Allah itu yakin bakal memberikan kasih sesayang kepada kita selama kita juga mau berkasih sayang kepada sesama. Makanya Rasulullah ngendika, irhamu mangfil ardi yarhamkum mangfis sama. Berkasih sayanglah dengan apa yang ada di bumi. Kasih sayang ambek anak yatim, kasih sayang ambek fakir miskin, kasih sayang ambek rondo-rondo. Niki kata rondo nih, Bu. Sedanten nggih. Ya Allah. Muga-muga cepetna jodoh sing ganteng, Bu, nggih. Ganteng, sugih, pinter. Ngoten nggih. Allahumma amin. Tapi sing ngoten niku kita gak gelem ambek sampeyan, Bu. Allahumma amin. Muga-muga barokah ngaji siang niki sing durung kepethuk jodone, pethuk jodone. Amin. Sing diutang-utang cepet nang lunas. Sing loro-loro cepet nang waras. Nah, kok amine buang terpas utang mong. Tatkala kita bisa berkasih sayang dengan yang ada di bumi, maka yang di langit akan mengasihi dan menyayangi. Jadi kunci ini, nak kepingin disenengi Gusti Allah, kepingin disenengi para malaikat, pengen dikangeni karo swargane Allah, berkasih sayanglah dengan makhluk Gusti Allah yang ada di bumi ini. Wa masyaallah Muhammad. Yang nomor 4 terakhir, apa terakhir ini kita pun seneng nih, masalahnya hari ini kita ceramah itu tiga sampean. Yang penting kan oleh
bungkusan mau. Gini ngoten lah. Boten alhamdulillah. Sampeyan wafi angkare kula nggih, boten nggih. Saya sampeyan termasuk. Wasoimina fi syahri Ramadan. Wong sing dikangeni swarga golongan nomor sekawan, tiyang ingkang purun poso ing wulan Ramadan. Adik-adik wingi ya poso? Poso nggih? Jangkep napa bolong? Jangkep nggih? Alhamdulillah. Ibu-ibu nggih poso, Bu? Jangkep nggih? Bolong nggih? Alhamdulillah. Kuwi nek bolong seweneng, Bu, berarti sampean isih layak napa? Layak dapat pasangan lagi. Nah, nek wis jangkep iki medeni pun wis. Tadi uang pokoknya gelem poso Ramadan, posone ikhlas karena Allah, itulah termasuk golongan sing dikangeni swargane Gusti Allah. Sebab tiang niku gelem poso, niku yakin bakal dimulyakno Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi tujuane poso niku kula jenengan badhe dicetak karo Gusti Allah dadi hamba-hamba Allah sing takwa nanggone Gusti Allah. Nek wis iso takwa nanggone Gusti Allah, yakin Allah akan memuliakan hidup kita dunia maupun akhirat. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kalian adalah orang yang paling takwa nenggone Gusti Allah. Poso Ramadane bener, jangkep metu saka Ramadan dadi wong takwa. Nek wis dadi wong takwa dimulyakno Gusti Allah. Nek wis dadi mulyakno Gusti Allah, sampean dikangeni swargane Gusti Allah. Alhamdulillah. Sebab tiyang niku nak kepengin mulya, dados napa mawon kudu seneng poso. Jangankan manusia, hewan niku nak seneng poso, dadi hewan sing hebat. Jenengan ngertos raja hutan apa? Raja hutan niku napa jenenge? Singa. Singa niku mangane telung wulan patang wulan niku nembe mangan, Bu. Mboten kados kula jenengan wau. Tangi turu ngombe kopi. Jam itu sarapan pecel. Awan titik tuku soto. Iya le. Sore titik mangan bakso. Bengi arep turu sik mangan maneh. Biasanya arek ngene-ngene iki ya. Mangkane nak kepengin napa niku mulya sakjane akeh sing seneng po poso. Raja hutan jenenge singa niku duwet berani makhluk sak hutan. Kenapa? Singa niku jarang mangan. Sekali mangan ya wedhus itu. Tapi telung wulan gak mangan meneh. Barokahe seneng gak mangan niku akhire dadi raja hutan. Ulo niku, Bu. Walaupun ketoke kleser-kleser-kleser-kleser. Nak gelem nyembur, wah mandine luar biasa. Sampeyan disembur ulo gak ngerti carane nyuwuk sida innalillahi lho. Padahal ketoke cuman kleser-kleser-kleser. Kene apa kok ulo iku pasé mandi? Sebab ulo iku ya seneng poso. Jarang mangan. Mangkane upase mandi. Nek sampeyan kepengin upase mandi ya seneng poso. Wedhus niku. Wedhus niku kena apa kok gak patek mandi. Sampeyan dicopot wedhus niku ya. Ya cuma kok ana ya, tapi gak ana efeke apa-apa. Lah wedhus niku esuk mangan, awan mangan, sore mangan, bengi mangan. Pokoke sak mripate melek wedhus niku mangan. Mangkane ro tulangan kok mripate melek terus mangan terus kaya mboten kula sing ngomong lho. Mangkane gak patek mandi.
makanya jenengan nak kepengen upah se mandi sing akeh po poso. Nak wis poso ini bener bakal dadi wong takwa. Nak wis dadi wong takwa dimulyakno karo Gusti Allah. Nak wis dimulyakno karo Gusti Allah dikangeni swarga. Kabeh dikangeni swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Biniati qabul al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekian dapat kami sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf jika ada kesalahan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.